mijil langen niro sang nar pati lampahiro alon kinarebek badaya juwarnan niro solahiro ingit lira widodari tumurun lira widodari tumurun sari
Arab tidem premanem datan ana sabawane walang salisik bebasan gegudungan datan obah samirana tan lumampah ingkang kapiyarsa hamung swaranya pradonggala kananta kang tinabuh dening para hapsar-hapsari kang tumurun hangit jawantah pepindhani tuh saged hamimbuhi hanyembuhi lampahing tata cara sungkeman ya pangabekten pangudas maraning driya ingkang kawijiling lesan kula nuwun Kanjeng Rama duh Kanjeng Ibu kula ingkang putra ngaturaken pangabekti sungkem mugi katur wonten sahandhap padha paduka Rama Ibu ngaturaken pangabekti kula katur Kanjeng Rama pangabekti kula katur Kanjeng Ibu oh iya yo nggih wis dak tampa pangabektimu ora liwat ya mung pangestune Rama ibumu tampan ana ya kuluk inggih Kanjeng Rama kula cadhong asta kekalih kula pundi wonten mustaka inggih Kanjeng Rama mugi dadosna pandonga Rama Ibu kula ingkang putra lenggana kebak ing kaluputan miwah kadusan dereng saged atur pisungsung dereng saged caos piwalesi kadarman paduka parikedah nglampahi gesanging bebrayan agung Rama Ibu inggih Rama menggah dosa menapa ingkang badhe pun putra sandhang wis nggih anakku bocah ayu lan anakku bocah bagus bocah Jantara Sigit ora sah dadak padha nangis sesenggukan Rama ibumu wis tulus lila legawa ya kuluk ger anakku bocah mursid anak Anung Anindita wiwit isih ana gendungan tak kekudang tak gadang-gadang bisa dadi putra Nuswantara kang bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa ya nggih Rama ibumu nitip peling mangerti yen to kahanan jagat kang wis geblari kisah temane mujudake tulisan cetha kang gawe Gusti Allah kang Maha Suci pranyata iku dadi pituduhira sayekti jroning sira urip ana ing alam madya ya nggih inggih Kanjeng Rama ngestuaken dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama inggih Kanjeng Rama wis kono-kono nggih padha baliyo tak bebalang nganggo puja-puji japa mantra kidung pangareng-areng mugya anggonmu mangun bali wisma pikantuk berkah barokahing Gusti Kang Maha Nasa kanthi asesanti sura biro jaya ning arep lebur dening pangastuti rahayu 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 sagung dumati nah menika kala wau denyori sang pengantin sekalian ngaras papadhaning ingkang Rama suh ibu mugi hanjaying bawana sak lamiyu tuh gesak ingkang kurang kabeh pikantuk wahyuning palakrama ya wahyu jodoh sejati pikantuk tegak turun cinta putri ingkang saleh lan salihah
laras tyo makarya song lelipur sedayane tata kanggo praniyaga jengak kang sawa mulap tebe saking kala bendu rahayu saking pakarya tekan yo Warman sriteng Turangga
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Keserasan kawilujengan Bagya Mulya, mugi tansah romtal tondo sagung para pamuka kang putri sindahan jasad kula mripun pamutri budaya Campursari restu laras. Kunjuk panjenengan para pundhen para sepuh sesepuh menapa dene sepuh ingkang satu pono ing pawas wektu ing pitutur ingkang satu hambeg budi dharma. Kunjuk panjenengan para tamu kakung putri sindahan ingkang minanting basuka basuki linanggung kunjuk keluarga kadang pisan sutresna ingkang satu pantes sinuba ing pakurmatan. Mugi keparengan nderek mangayu bagyo saking pamutri budaya ingkang winastan Campursari restu laras kaleres kapimpin kaso panjenengan Mas Tidut wingking saking patukan ngemplak boyo amin para tamu Campursari restu larat ing rekan bahagian prastawa makarya sinarang Bintang Putra Audio Sound System GBL Audio Sinenggoyong Caturwara Widuwati ingkang kemaraman Bromo lumantar gending langgam Campursari lan ugi ndang ditipun sinar lenggah panjenengan satoto kanthi mardu mardikan Bali teparna dalem tepakan setunggal muga sajuga Caturwara Widawati kinarya wingking saking Boyo lali tersenyum asri. Widawati Ibu Bendahara Restu Laras Siska Avanza Boyo lali Triwara Widawati wingking saking kota Solo Berseri Ratna
juga pada kesempatan siang yang berbahagia ini Restu Laras didukung satu artis biduan yang telah kondang dunia akhirat dengan goyangan yang sangat lentur sekali. Lia Cappuccino. Tamu kakung Tri Sinedahan Catur Woro Widowati sampun keparang jumeneng wonten ing sasana panglipur kunjuk para tamu kakung Putri Sinedahan wilujeng kelengan kanthi mardu mardikaning benglih sinambi midhangetaken somirsani gunipun pametri budaya Restu Laras Restu Laras sowan ngayun.
apa tes manis pupus tebu saumpama aja ngucap yen to tegas tanpa guna lamun arsa antuk jatuh kerami den prayitna ing pamilih ira aja waton waton wae aja melek wong ayu kaping milik wong sugih ping telu pangkat derajat iku bisa koneng sambang lan srawungan kapi luting wicara kang manis manis marmanis den prayitna yo saking nyanyi langgam. Iya.
Oke. Kaya sakedheping netra telung taun wis tanpa dirasa tulusing tresnaku aku satya ngenteni sliramu Dik Asri, Nggih, Mas. sumangga kalajeng, Dik. Ya mung siji panyuwunku dika tansah tetep ing janji bareng karo aku bisa nganti tekan kaki
ya ra lempah to. Ora i. Nek ra lempah ki mbok mlaku-mlaku nyang rono ngono lho. Lah mbok karo kowe kuwi timbang linggoh ngono kuwi. Ayo kene iki agek ambekan kok ya. Ambekan, apa mau ora Ambekane wong ambekan. lanang karo wong wedok ki beda. Tetep lancar wong wedok. Iki wis arep. Kono, ayo kono. Ayo Sowan sandali bojone terah iki. Ibu-ibu sing lenggah ning ngarepan kono. Iki sarep bar. Heh? Karek sak. Oke lho Pak, nyambut gawe ngoten iki sarep bar to. Terus bayaran. Lho, ora gelem ayo mlaku. Panjenengan po Pripun, lempah Pak? apa piye ora gelem mlaku ngono. Hah? Oh, Apa mlaku rene? Heeh. Ah. Rene. Dijejaki ngene iki ngono. Lah ya pemanasan ya ning ngarep sik engko suwe-suwe ya ning mburi ngene iki. Lah ngersake lagu napa? Apa? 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 Sesideman, tahu mesti. Sesideman. Iki panjenengan kalau iki juragan lho, Dik. Juragan apa, Mas? Juragan. Kerupuk. Wah lah. Kena banyu ya engko ya lemas. Kayak neng Semarang tuku waloh kowe. Heeh. Panjenengan iki juragan pit Pak RT. Di Asri. Heh? Panjenengan iki juragan pit ontel. Kowe kok ngerti to? Ngerti no. Oh, ngapusi to, Pak? Ngapusi to. Iya. Ngapusi kok. Batine pit ontel lore turah no. Ki sedekah. Lah niki sangu mboten? Mboten. Barbaran ya mulai. Yuk, Iki telas ditelas kiri kese. nggih. Ya mung siji panyuwunku dikono bisa nganti tekan kaki ini. Ya nyuwanke Bu Siska. Kakang Mbak Yu lali walengku yen kowe lumaku ora perlu kasusu pamrih supaya Selamat datang di masuk kaya balik jungkir akeh korban trawasan solae masa sing nyanyian anak labine sampe aja padha lena eling eling batare nyawa Prayoga manuka lalu lintas peraturan pucine kuatku bali mulih
Gladiwanu, bapak-bapak among tamu. Wilujeng siang, Pak. Bapak. Pinanggi maling nggih Pak Bos nggih. Nggih. Iki aku yo nyalami santen ngono, Mas. Yo no, gen akrab. Nek akrab iki rak sok nanggap meneh. Oh ngono. Ngersakaken lagu menapa, Bapak? Nggih. Nggih, napa? Monggo sekecake. Ayun-ayun gobyos, Mas. Ayun-ayun gobyok. Mergone siang menika bentar sak. Nggih. Saking Bapak sinten asmanipun? Pak C. Menika pun garap irama hos menapa ingkang alus? Ingkang alus. Oh, Pak C menika belum menikah. Beneran aku yo jek perawan lho, Mas. Nggih, perawan ning nek kareh jaran. Kok kaya ngono. Lah wong piyayi semene kok perawan iki lah yo. Mesine kaya ibu-ibu ki ora percaya to. Lah aja ngono. Nggih, katur ibu-ibu ingkang nembing rapi daran. Lah nggih nggih Bu. Lah nggih perawan jahitan nggih, Bu. Nggih, perawan kok anake pirang-pirang ibu nggih. Sehat nggih Pak Putri nggih. Kowe sehat panjang umur tutup momong anak putu. Amin. Nggih, mboten sak golek dhuwit, cukup nyuwun anak mawon. Kok ngono lho. Anak eling niki. Kula jaluke nggih. Mas gak ono raketang 100, Mas. Yo. Iki ditelaske mengke Tekke panyunane terus Bapak Pak go- Cip. ayun-ayun gobyok Mas Cip. Nggih. Nah. Yo. Urip ana Sana iku datang jemu nyuci ing patemu jenenge kalbu Yo.
kana do maju kana
sing ngaturke sinom Panglima Besar Jenderal Ngadiman. Win iki jenenge. Winarto. Suntakon war tondi reki bocahku telu iki engko ora terus langgam to? Nggih. Halo langgam mosok sampean ya gudar gegek-gugek ning kene ya dipencarke kono-kono maju. Ya engko Siska nggih. maju. Siska Ana. maju, Ratu Manopi nang tengah. Ana. Aku ning kene. Aku ning kene Lah kowe nang kono. Aku tak tunggu gerok. Kowe ning kene. Kowe rumangsa. Aja cepet-cepet aku kok ndak gejlungop. Pak Tugiman kira Dalam, ora Pak. nanggap penyanyi lempoh. Aku lo bocaan cagak, Pak. Lah ngoten nggih Bos nggih. Nah. Mengke ngersake lagu napa Bos? Mengke mawon. Oke Bosku Mengke sehat terus. mawon, nggih. Nah, ngono. Sowan Mas Cip. Ya Allah, suwuk Nah, banget kena. ning kene ketoke kok silir nih ya, Bu. ya. Wah. Ger. Warni njaluk apa nih? Sembrono. Pamer bojo. Oke. janji Bujur rapate bagus ya, Pak Mer. janji ku eling sumadot sing tias ingsun Nimas ingsun prasapa lho ngono kuwi lho sinaksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Bos Cip, Mas Cip nuwun sewu niki mboten dugi mriku ki. Pripun napa kula sowan mriku? Promone wae le promo. Ijol Mas, ijol. Ana sowan Bu Siska. Ijol. Ijol iki lho. Aja. Wis kena Mas. Engko nek tak parani ping pindho ning ngasik gak metu tak tunggone ngasik bar. Berarti Nolitang wong bagus aku keteti tekanmu parambeko ingang kosok kang mas sontak kok kepawar tampung
Enggak, Pak. Mas MC, lagune wis sameh bar kok ora enek tanda-tanda piye ngono ya, Mas? Ya diparani, diparani. Ora wani aku nang kene wae. Diparani yang mana toh Mbak Ziska? Yang Oh iya, mana? nek sing marani perawan biasane Yang mana? top chair. Sendi. Lah kan lho, Mbak. Ndi? Sik pundi? Tekan. Sik nomor piro? Kebablasan. Mundur, mundur, mundur. Nah, Ini? Nah, ini lho pokoknya Ini sing bagus bagaimana dhewe. ini sudah masalah Nah. ini? Kak tanggung jawabnya gimana? Terus ning kono tuh Mbak cucuan tuding-tudingan. Kenapa nih, Pak? Aku ya iso. Gimana ini? Lah iya toh, kok ya suwe ora jamak-jamak. Nggih Pak nggih. Lah ya apa ya arep pirang? Ora janjane genahno sangu pora. Sanggup ora to, Pak? Ah ngene iki aku isin ngene iki rene terus zong ngene iki. Ketoke buke diajak, Mbak. Piye? Ketoke Oh, buke lah dijak. diteni satpame kok, Mbak. Lah, Enten nggih. ibuke to? Ibu ingkang pundi? Wah, mboten disangoni to, Bu. Bu. Hah? Tanggal tua kok, Mbak. Awake dhewe bengi tanggal tua. Bar panen kok tanggal tua to. Ayo dia. Oh, dereng to, Pak? Oh, dereng. Gen kula mriko panen kok, Pak. Ayo ora gen nyanyi gede. Lah niki wau sangu mboten, Pak? Sangu mboten? Sangu. Gen jagong. Dalem pripun, Pak? Polisi takut. Jamu. Nek dibecil. Pripun? Sendi. Oh, mriko kesuwen mriki mawon, Mbak. Alhamdulillah mriki cair, Mbak. Cair. Nggih, alhamdulillah mangga. Ayo burono wae kono juragan juragan kita emang gone. Lah ya kene ra cair kok. Pak Cep ra cair kok. Sendi. Rondo sewulan pegatan sragen esok. kidos pundi niku, Pak? Nek Bos. asmanipun Bapak sinten? Kira apa? Bapak Samido mriko. Oh, iki niki mamung lanturan Apa? oh. Lah nggih kirangan. Oh, Piye, alah. Mbak? Oh, nggih siap. Niki ditelasno riyen nggih, Pak. Jam pinten? Iya. Yenting nalintang wong bagus remek sing ati lintang ngiwi-iwi kang
pegatan kelakon kowe tak kelon turut jam ketok ketok ketokan turut jam ketok ketokan pipimu turut jam soko ketok ketokan dadamu turut jam siji yang menghibur kita. Yen awan aku ratu yang mangan, yen wengi turu tansah klisian, yen tak pikir rondo ayu dandalan dadi manten telung pasar kok pegatan. Ketokan dadamu turut jam soko ketok-ketokan lambemu turut jam siji terus kowe tak kelon. kowe wani men turut jam siji kowe terus tak keloni ngono. Ya guru lagu kok. Bayangno sih. Ya nek ngeloni kowe. Kowe kok pede men to? Lah ngono lho. Ayo. Kata-katane iki lho. Ngeloni tuku kok. Guling ngono lho. Ah guling. Kira aku ya enggak normal. Lagu napa meneh iki? Ayo, kowe penyanyi apa ora? Mas Laman. Ayang. Iki yo nderek pirsa karo katang-katang pengrawit. Bener. Pengin ngaturke apa-apa ngibadah sik apa ajeng langsung. salat napa mboten Mas?
Mbak Lia Cappuccino.